padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah kabeh ati nutu kentel gawe karo seneng ulang aja kentel yen kok yo sing jenis genah suwi ra tau cethuk wis suwi ra tau ketemu Mbak Punjung padahal karakter suara Mbak Punjung itu istimewa Pak domongi kok alah koyo ngerti-ngerti yo sama ini sadurunge Pak Muruh Punjung wong Punjung wis anakku kan biyen kok lali aku Pak iki piye Punjung iki wis dikenal ning Dinti. Selamat malam Pak Eka. Selamat malam. Pakai bahasa Indonesia pakai bahasa Jawa campur. Anu aja Papua aja enak. Iya lah Papua. Ya campur-campur no Pak. Kados Punjung ngeten iki karakter suara harus lagunya apa? Jenengan ngertos napa mboten? Piye? Lagu sing viral saniki. Lagu sing viral sing endi? Pariwisata 2. Oh iya. Pariwisata 24 kok. Niki sing viral lak Punjung kalih kula mesti dadi satu Pak. Apa mamane? Lah satru loro no Pak. Oh ngono. Menjajal ngarepe tok ya Pak. Heeh, njajal karepe engko. Tembange. Iki anu propertine mboten wonten. Akan nika teng anu apa? Teng gene cak nan nika lak wonten kursine. Mboten wonten kursi Pak nggih. Mboten wonten nggih. Mboten wonten kursi. Tet dadi kursi tet. Jangkrik nabi ya. Lah iki aku karo Punjung kok. Kuwi dadi kursi ngene tok tet penak. Kuwi marak walet. Aku mau renek ngene-ngene. Sing lu kuwi sapa? Punjung karo aku lho. Mati. Itu dong. Duduk njuk. Ya, situ ya. Kamu duduk situ. Oh, aku duduk. Kamu yang duduk. Oh, ini Punjung ya? Iya, iya. Oh, ya Allah, Punjung. Punjung. Yang kenalkan iya, nama saya Diki. Ah, Diki apa? Dikirim untuk membahagiakanmu. Ah, Diki lo. Kowe lo, lu gua batang ngono. Duduk sini aku. Iya. Oh, kaya asu. Satu loro, Pak. Kowe. Hei, aku rong mulai, lho. Geger lho rayumu. Satru, hei, tipe nane. Wish, aduh, menjiwai itu. Aku lak memundak manduk. Hei, kursi ini menengkok. Ayo, menjiwai. Satru, dua, jreng. Gitu. Sengi. Wis tak pupo. Tresnanku kanggo awakmu dong aku duku lamu tat penjiwaanmu lho goblok kowe iso ora to mendingan tai kacang. Akan mangan pe kowe. Dadi ampe Mak Siti mau ae. Yo empeten to, Cel. Yo kowe iki lungguh mak blek kowe karo masamu angel empet. Iki wis chemistry iki ae ngono lho. Critane awakmu ngenteni aku, Jung. Sayang. Kursine piye? Lama menengo. Eh, kowe. Ngomong gak sih? Sayang. Aku kowe ceritane kan satru karo aku. Nun saya lho Pak niki ceritane satru Pak. Oh, terus? Dadi engko terus tak cedheki. Terus engko lu anu lile. Ngomong sing suwe, Cil. Iki lho ngomongi Pak Eko lho ora roh. Ora roh videone kok cengok. Ngomong suwe wis dadi kursi iki lho. Iya, iya. Ayo ngomong aja. Sayang. Sebetulnya aku sangat kangen sama kamu. Lah. Wes tak pupo winie katresnanku kanggo sliramu cantik jangan kamu tinggalkan aku dong aku sekintal setengah Wes dadi kursi lu nyapong kowe apa sekintal setengah.
Mosok calon iki sing kental setengah. Lah nggih, Pak. Niki sing dusune sing kathah. Nyapa kok aku? Ya biasae nyapa to. Lah aku berarti. Kowe apal apa ora? Halah, halah, halah. Angkret bali aku. Kunjung. Dalem. Aku padamu. Ora usah ngomong lambemu langsung nyanyi goblok. Kursi kok melu omong nyapa lho. Lah kursi otomatis. Wong sing tak tresnani. Dadane lho. Dadane iki loro ya, Cek. Satu loro ya ora ngono kuwi. Ngono to. Wong sing tak tresnani dadi sandalan hati. Sandal, sandal mbok padane kene iki swalo wiyar mas aku. Sandalan. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Ngono oh, jare sandalan. Mbok aja satru, satru wae. Dhuwur nadae. Gak iso Pak niki mboten saged. Cobi punjung Pak saged mbok bile. Nembangin apa? Kulo kula marang jenengan. Niki namung nyobi mawon. Loh, iki ngene tak gawe iki mung enek sing resake karo Iwang, karo Iwang, karo Iwang, karo Iwang, karo Iwang. Iwang sing ndi? Oh iki. Lali. Karo Iwang. Karo Iwang iki lho Pak penak Pak. Iya. Punjung karo Iwang. Lah nggih. Iwang anu to niki lare. Iki ketesuk sing ngene. Lho, candung dawa ngisor kono. Cedhek. Sukorejo. Dung dawa apa? Dalane semunjung glong to Pak. Sukorejo. Dak. Lah nggih mboten. Pas, karo Iwang iki pas. Pas apa? Ya pas kaya anak karo mbae kok rumah saku. Uang kok e. Niki nembang apa Pak? Jenggleng pangkur. Lah niki lho sing keluar antos. Iki tak gandeng ki loro-loro, ya. Enak jenggleng. Ya. Iki eneng Pak Mundut. Ya saka kadangku Pak Supri Gerajakan Banyuwangi ning nganggo jenglingan pangkur dhisik. Oke. Nyileh nyileh nakne. Nyileh wae, Bang. Capeng Gunung. Capeng Gunung. Nggih, Pak Trono. Iya. Awakmu iki lho, Cek. Aku ora teko nek dudur. Angel men kadang-kadang. Wah, kaya milih lho yo an. Untet ngono kuwi ndek nang tak kei rada ndek jalus rada dawa. Lho aku banci. Lah tok kene lanang aku. Kula niku sadar lho Pak Eko. Ayo. Kowe njaluk jenggleng mburi apa ngarep? Ngarep sik. Heh? Ngarep sik. Cil. Ngarep sik. Kowe nyapa to nek kancane ngurusi kabel celak-celuke. Aku tak ngurusi iki sik. Nyawa. Aja nanti kalah karo tangga ya, Dek. Iya. Heh, sik. Kowe urung diaku kok wis ngepas-ngepasne wis mancing-mancing awakmu iki. Lah piye? Biasa le, biasa. Wis bene. Rada diundurne sithik. Oh, rada maju. Rasan-rasan karo iki jenenge dhewe harmonis sithik. Heh, sayek. Undang apa-apa wis sayek. Heh. Bene, Dek. Lah piye? Kakang segoro kakang mangan no setruk, Dek. Oh, pun. Nah, tunggu. Ah. Jenenge awakmu jamu. Awak bujel lan jenggleng ya, Dek ya. Eh prasaku wis tak pasne lho. Ora pas kena sandinge. Ngono kuwi mbok. Jajal awakmu jajal. Yo kene to. Sayang kamu ya. Iya. Dari belakang aja ya. Dari belakang berarti aku madep sana. Ngadep sini ya juga enggak apa-apa nanti disaya seleotkan. Bahasa apa seleotan? Bahasa Indonesia. Apa duwe we? Loh, wajahmu wirung kok. Katanya dari belakang. Iya. Layak. Usum bahasa Indonesia saiki. Nggih. Nduwan dul koyo nongko. Iung-iung. Eh saya. Ayo. Yen memajang. Besti, agak ide dong. Agak ide. Kok manggilnya Besti? Oh, kita iya. Kan bebep, bebep. Bebep ya. Eh, Des. Apa nyok? Eh, iki lek
sing kok jengleng kuwi ndak usah ngewak melu-melu sing kene. Iki duwe dhewe carane. Aja ngrusuhi sing kene ngono lho. Tapi lah tangga rasa muni ngumet mercon rasa dol ora ana. Eh wis to dek sampean njaluk opo ae tak tokone ya. Iya Mas. Among karo Walah, Dek, iwak enak sayang. Iwak dilawan. Aku ngono-ngono lho, Dek. Ya pas mau tapi mas. Mak lep lep. Lah sampean iso apa ora ngono? Iso, Dek. Ora tak sleotne iku. Heh. Kesan kas napas tak ijolne lho. Tak ijolne tak. Jolo kirek lho, Dok. Kok ngaji kirek lho. Oh iya. Ayo. Kembang. Au. Ojo kasar-kasar tok, Pak. Takukur. Diukur dok kuwi wong sak biting. Mending karo Bu Siti ya. Aja Bu Siti nyecret. Wis ora kena dadi awakmu sih. Bocah. Wong garap ngene iki bocah lek garap sing anyari sing halus ngoceng-ngoceng mesti wis. Ada perang nduk. Kembang. Apa ndek Siti? Panas.
Madep pas mertil. Nah. Udan panas aling-aling. Cepi jajal lek Banyuwangen tos asli Banyuwangen iki jogetane piye Mas? Nggih. Termasuk gerasakan Banyuwangen jajal iki. Gerasakan banyak to, Pak? Oh. Alah sekeco niku, Pak. Lah ya umpamane. Ngeten mawon, Pak. Lah setrine apa jalung? Setrine apa jalung? Jos iwang karo punjung engko kudu joget piye ngono? Nggih. Iki lho, Pak, niki lho, Pak. Niki. Madhep mriku mawon nggih. Oh. Jenengan ben kancane ngetos ning pinggir. Oh. Bocah loro ben nyawang, engko ben nerokne sawang, Wang. Nggih, nggih, Pak. Iya. Saniki dak somben. Ini saiki iki napa? Nembang gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Wang, ya, gerajakan Banyuwangi, Raino Bengi, ingin tahu ayo Wang, ayo jajal Wang piye. Engko bariki Mbak Punjung ngono lho. Mari ngono Mbak Punjung, Dik. Heeh. Biasane omah tak ajari to sampean, sing koyo biasae kan. Heeh. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Raino Bengi. Arep mlaku. Edan, iso lulus bicarian. Saya. Oh. Ndok, lak pas maju ki tangane ning dhuwur. Balik. Ora kaya pasangan. Pasangan kowe ora kasih ngelatih wis paham. Dieng. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Raino jajal pasanganmu piye? Lah niki mboten ngerti nglatih pun paham. Oh, ben bengi tak latih. Eh, Nduk. Giyetno ya. Jane sampe kecer. Yo, gerajakan Banyuwangi. Raino Bengi. Bablasen. Bismillahirrahmanirrahim.
jimat Pak Eko. Oh iya iya. Jimat kosek. Taliane aku ora iso. Iya iya. Glajakan nggih. Urutane. Ya diubake sarehe rasa susu-susu. Iya. Sing penting iki minangkani pamundhut. Nggih. Kok iso pinter-pinter to joget mas aku. Mbok bocah-bocah padahal ngawur jane. Gumun aku. Gue setiap paranggono sampean belajar siji-siji lho. Enggak lah purun. Beda. Loh harus purun. Kulo ngono maksudnya. Wah. Yo yo diaturake. Are. Ah!
Dan horek mas rumah saku mas. Buat, nggih.